baluah semua kere, wadah merah mekakat. Niki yo seger tenan, baluah. Muarem, gue tiker, ngopi, wah sedino nang kene iki betah ya. Yes. Arem iki. Arep golek iwak apa golek urang? Dibuakar nang kene iki. Wah, masuk. Kae apa wonge? Do golek iwak kae. Oh, Sujabri. Kae do golek iwak. Wala, mau harem tenan ya, boleh iwa. Trom. Awane seweger sejuk. Wih. Wah, ini kilo nikmat tenan anggar ini, wong-wong ini kita. Budal ngarit, Pak. Ger, ini kita. Kenapa nih kok nganu jabrik? Nyetrom. Nunggu nilai jabrik. Nggih nih kok. Ngene iki aku kelingan ndek cilikku ngene iki, Cok. Kelingan ndek cilikku uripku yo nang ngene iki, ngisor greng ngene iki. Dak kali Lusi selo kono. Sian. Tahun 2023 saya ada lokasi kok ngene iki lho. Banget sahdune. Wes. Banget nikmate seger hawane. Hiburane wong desa ya mung golek iwak, ngono kae. Nah. Hiburane sing ngono kuwi tak cukup. Kae golek iwak kae lho. Oh, nah ini nggak teko kene. Sepi kali ini. Marem. Iki jaman biyen nggo adus nang kene iki. Yo, iki dalane limit nang kene. Linyir teko kono. Kok tak kene kok. Dintaini sik. Silir rawane. Warme. Jian. Ki mrono metune rono, ki mau muter metu kono bali meneh. Ini nang kene ae. Hiburan. Ih, kok gini toh. Ditunggu nanti selanjutnya. Dia nanti kesini. Lumayan seru iki.